Aku iki gak rembu-garu Mas Rudi lho iki. Oh, iki ora latihan kok langsung ditok kayak iki. Kon latihan ra tau mangkat tok. Halo, halo. Kata-kata hari ini, kata-katanya Andes ya. Kipas-kipas cari angin, pacar lepas cari yang lain. Kata-katane sapa kuwi? Andes. Oh ngono. Dong dewa-dewa ning asmara kuwatno ati kawula anggonku lelaput tresno datang kendhat saking coba bunga sosialnya, terima kasih.